Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para hadirin, Quran dawuh siru fil ardi panjuru. Kula kalih panjenengan ayo sing sregep. Nglencer nang diae. Perlune panjuru. Kita supaya ngerti apa sejarah, apa pembicaraan dan lain sebagainya. Kula niki biyen mboten tau nang pundi-pundi. Angsal pangestu panjenengan kula niki saged ten Mekah niku tasik ping 50 gangsal. Nggih. Tasik ping 50 gangsal. Berarti jek kepengin ronong. Bojo kula ping 50 kalih. Pas nalika ajenge umroh transit Singapura. Omong-omong kali wong Singapura. Padahal wong Singapura niku Hindu. Terbesar agamanya Hindu. Cuma toko niku senajan bentuke sing didol niku padha di antara sebelah kanan sebelah kiri. Niki ana tekene dhewe-dhewe. Sing sebelah kanan diteken halal, sing sebelah kiri diteken haram. Kalau yang membeli itu kelihatannya santri, ditunjukkan sejelas-jelasnya. Ini betul oleh itu Mas dan Karom. Ini Mas sekarang. Ini itu Singapura. Singapura ini duit Indonesia betul payu dan krikom. Nah, kula ngomong-ngomong kali wong Singapura. Singapura ini negara cilik, subur, makmur. Kula dikandani pun ngomong ngoten pangge. Niki mboten kok negara. Singapura niki bagaimanapun sekali Majapahit tetap Majapahit. Ngoten darene. Malih omong-omong teng riku rada suwe. Kenek napa kok sampe ngoten? Duit 1000. Kula nyeritakno Eyang Gajah Mada. Mojopahit. Mojopahit sampai iso ngambakno daerah nang liya negara. Ini bukan karena peperangan, tapi karena kasih sayang kepada sesama. Sing diceritakno siji. Singapura niki ribuan tahun. Negara tandus, daerah tandus. Sing mboten enten hasilnya napa-napa. Wonge melarat-larat. Tapi krono perjuangane Eyang Gajah Mada, sani kita di daerah subur makmur, gemah ripah loh jinawi. Napa sebabe biyen niku saklawase mboten enten banyu. Tapi Eyang Gajah Mada mlebu mriki diatur karo Eyang Gajah Mada. Dipekno banyu dugi Sumatera. Liwat saluran air di bawah tanah sampai tenggene Singapura, Singapura sampai sana iki dadi daerah sing subur makmur. Karena niku, terima kasih datang Eyang Gajah Mada, Singapura Majapahit tetap Majapahit. Jadi Eyang Gajah Mada niku ngambakno daerah bukan karena peperangan, tapi karena rahmatan lil alamin. Para hadirin, kula nek eling kaya ngoten subhanallah. Majapahit iki dili kenal karo wong Singapura sampai kaya ngono. Lah niki nek dirasakno, zaman keraton niku napa enten pun alat sing canggih nerobos air
liwat saluran air di bawah tanah sampai tembus ten Singapura. Nek kula ngarani kok dereng enten. Wong dalane sepure durung ngono. Lah niki diarani wong tuwa-tuwa nek ngarani sabda pendito wali. Dadi anjane sabdane mandi. Lah niki kula kalih panjenengan monggo kita ungkap sejarah-sejarah.